Diluhur Muntilan, Nggih. Muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane, terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun gayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah menjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Nggih, Gading. Pak Tati. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin Nggih, Allahumma amin. amin. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Pak? Iki dicukupke sik lek gegojekan mengko diteruske ning gara-gara. Yo. Saya arepe kepiye? Weh, lah ya iki nonton budalan. Kurawa budal kae wis siap-siap ke mosok ora ditonton. Ayo, Mak, tak derekke. Kumbara Surabaya rupo Kampa sigra Angusap punangkuku Pancanaka ning setake sabuhe Gya Cemangkah ambabat Wonomarta Andungkarsra ageng-ageng ngrusak gumbul Amukah Gawa angrebaken Mandira Geng gumuruh swarane candraning ati bisa mbubrahke sisining wana.
banjur lagune angin gugur anggrane kuno Gur nita kagiri-giri wah aku dadi ngumun jroning aku babat Wanamarda iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu mergo wedi yen kembukan wit utawa ketiban watu. Wah, lako iki ana wujude munyuk. Gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek. Yen pancen kuwi bisa tata jalma. Lan duwe jeneng kuwi sapa? Aduh, Raden. Keparanging dewa nadyan kula wujuding wanara. Nanging kula saged tata jalma dene nami kula pun Senggana. Kuwi Senggana. Wah, ku Bratasena. Senggana, kowe kok malah klekaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu, Raden. Mugi kawuningan nadyan wujud kula wanara nanging kula nggadahi cacat boten saged mlampah kula lumpuh, Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi krubuhan kayon, kowe ikhlas nanging aku sing kedusan. Wah, mergo aku sing babati alas iki tegese aku sing wis njalari. Mula aja nganti kedadean kowe saiki lunga wae saka papan kene. Aja nganti kasempyok duh, Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten menika. Yen pancen mengkono, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan nggo nempuk. Pamriye aja nganti lara awakmu. Waduh, matur nuwun Raden. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula yen monggo kula aturi muncalaken Raden. Yo. Raden, kowe aja pamer karo Bratasena. Wah, ing ngatasé munyuk sak lengen wae tak junjung. Aku ora kuat, mongko wit sak prangkul rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah, kowe aja pasang walat wek Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat. Wah, aja pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe. Wah, aku ya duwe sedulur wujude kethek putih jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih ampuh lah adalah adikku di Yai Bratasena. Jagat Dewa Bathara Hyang Rama dewaku. Ya dalah bareng pun kakang rangkul marang si Adi. Aku kok mbok kipatyawu to. Kok mbok sampluk iki. Wah, salahe kowe ngaku-ngaku. Aku iki jare adimu. Lho, lah pancen sliramu kuwi adikku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo, jenenge Anoman. Kowe yo kethek putih ning jenengmu Senggana. Lho piye to? Senggana ki yo Anoman, Anoman yo Senggana. Kuwi jenengku kabeh. Merga jenengku ki akeh Anoman Senggana Rama Dayapati Maruti Anjani Putra.
Kowe adikku ya, Di, kowe sedulurku nunggal Bayu. Adikku Bratasena. Wah, aku durung percaya. Pancene kowe munyuk putih. Nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Ora kaya kowe. Munyuk mung sak lengan. Oh, kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Wah. Yen pancen kowe iso mujud Anoman sing gedhe, aku lagi percaya. Oh, ngono. Yen ngono iki sawangan Bratasena. Bratasena sawangen. Anoman wis gedhe saiki. Wah, iso gedhe jebul. Yo, merga gedhe karo cilik kuwi manut kebutuhan. Nek biasa ya aku cilik. Nek muni kurda ya terus gedhe ngene iki. Piye? Wah, yo aku wis percaya nek kowe Anoman bali yo wujudmu mau. Wis percaya to nek aku ki Anoman ya kakangmu? Yo, aku wis percaya. Saiki gage kowe lunga. Lho. Kok lunga piye agewe ketemu kok kon lunga? Mergo aku lagi ana pakaryan. Babati Wonomarta iki Udi, pancene aku sengaja ngadang ning kene iki. Mergo aku ngeman karo si Adya Jonggok Bacut ya Di, mergo alas iki alas gawat kaliwat angker wingit kepati aja mbok bacut ki ya Di Bratasena. Wah, perkara bungah susah tak sandangi Dewi Sumingira. Kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babatani Dewi alas iki. Bratasena nek duwe tekad kaya Gunung Waja ya. Nadyan kepiye wae, naden aku wis digajul. Kowe tetep sedulurku nunggal Bayu, mula nek ana bot karepotane, Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya Di Bratasena. Bawana Gana Margana. Oh, bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh, ladalah. Lah kok dadi negara Martani iki geger kaya ngene iki ora karuan. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh. Inggih Regyanawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami krubuhan beteng kados pundi menika?
Wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh. Kuwi dikira wit balwerti kuwi. Mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, cetha ana manungsa sing salah gawe. Wadya bala kajiman kabeh wae. Mara gage prapakana manungsa salah gawe iki. Nggih, ngesuaken dawuh ayo kanca budal-budal. Dongeng enthek si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sama aja tindak kualat lah iya bener kanamu lali sumber katiwasan walah gawe rusak papan dunungku tak kira ya menungso jebul mung wujude kethek putih. Yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng, kangge aku wis sapa? Takon nglawan aku. Anoman ya senggono balik takon kowe sapa? Wah, iso ngomong tenan. Jeneng Anoman ya aku Tumenggung. Pamegat Rikma. Munyuk Anoman. Kowe wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo. Manuta kowe tak bondo tak aturke ratu Gustiku sing gawe rusak yektine dudu aku. Nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta. Wah, tenan. Ngertine papan iki dikira alas, ngerti yo? Yen sejatine iki negara kajiman, ya iki negara mertani, mbuh ora idep. Bakune iki alas bakal dibabadi kuyasa negara munyuk elek. Manuta tak bondo yen pancen iso. Bondo bandan Anoman. Budya tak sembadani munyuk elek kakehan wus. Tiban tangan pecah sirahmu Singalena Prabing Lampus sampai katrikmu. Ambako iki sing
Oh. Wah. Sirahmu. Yo. Cocok tuh mbak, udan itu mbak. Edian. Wah, Edian munyuk cadak. Edian. Iya. Ngece. Blayer kok ya. Cantik. Udir kowe. Mbok elok iki. Semangat Kang Warjo. Oh, kose. Ayo maju.
Bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Oh ladalah. Iki menungso sing salah gawe. Wani ngrusak negaraku. Wong gagah gedhe kuwi sapa? Aku Bratasena. Wah, kowe sapa patih sapu jagat? Bratasena oparan. Kowe sing wis wani gawe rusak negaraku ayo. Manuta tak bondo tak krincung sikilmu. Aja tak bupak mencelati kamu. Papan dunungku jebul ora bisa disangga eneng Bratasena iki ya ning aja girang-girang gemuyu Bratasena tamparana Jalasutra tampar kencana daya kemandhenku Jalasutra tampar kencana nglumpruk tanpa daya nganti bosok madya ning kono
iki kena dayane opo? Wah, aku ora iso mubah, ora iso musik. Aku ora iso mlawat. Wah. Ibu Gundi, punta kakangku Permati. Wah, kembar aku susulen. Aku tulung ana. Saya dalu aras apyara sorot lintang ganggu medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karanggewan putyanira sang Trijawara brengeng lira swaraning madu pranta manungsung sarining ngembang bocah bajang girengake
siruping Sang Hyang Arga gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Namung Sang Hyang Pertangapati ingkang jembrul saking brang wetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dupi tata sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara eka bumi dwi sawah tri gunung catur samudra Pancataru sabangunan Om Sabda Pandita Asta Nawadewa Dasa Ratu Goro goreng jagating pakliran saiki amung ngurmati mijilira parapat punakawan kelurah Semar Garing Petruk semono kelurah Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ngara romba alon arire
Gara-gara. Soan ngendi iki, Gong? Soan ning SMK PL. PL ki apa? Pangudi Luhur. Muntilan Magelang Jawa Tengah. Ya. Mau visi misine kelingan apa ora, Gong? Lah aku mau turu ae. Ora pati gatekke. Ayo diwaca meneh. Coba diwaca nek nyata wong pinter ki diwaca. Heeh. Visine ki menghasilkan lulusan yang berkarakter baik, berkompeten, unggul dan terdepan di tingkat global. Aja kaya aku. Aja. Oke, kuliah entuk dhek aku. Ora apa-apa, Gong. Asal seru-seru nek omongan. Misine apa, Gong? Misine ki mendampingi peserta didik dalam menerapkan nilai-nilai karakter yang baik dan berlandaskan Allah adalah kasih. Ya. Ana 5 apa 4 ding, Gong? Diwaca kabeh kok, Gong. Heeh, ki terus sing nomor 2 mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Ya. Terus ana apa neh, Gong? Mendampingi peserta didik untuk berprestasi unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Ya. Terus mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ya, terus iki SMK Pangudi Luhur kene iki ana 4 program keahlian. Apa wae, Gong? Nek nyoto wong pinter kuwi lang ngejak ya. Teknik furnitur. Teknik furnitur iki apa? Furnitur kuwi kaya perlengkapan rumah. Kuwi engko ana lawang, ana jumbo, ana kompor. Uduh, wah kuwi peralatane apa? No ya bangsane nggon meja, kursi, terus lemari, amben ngono kuwi lho. Ya, terus apa neh, Gong? Desain permodelan dan informasi bangunan. Kuwi ngopo kuwi? Ngopo ya kira-kira ya? Permodelan kuwi dadi model ngono apa ya? Ora ngerti aku, Gong, kowe sing ngerti kok. Wah, apa ya? Permodelan iki apa kaya nggon majalah-majalah kae apa ya?
Majalah sing opo? Sing kae lho. Gambar, desain kuwi, ngono-ngono kuwi lah intine. Ya arsitek pribadi. Kayak asisten Ding. Lali ya kan. Terus apa neh, Gong? Isi ana teknik otomotif. Otomotif ki apa? Kendaraan ngawur. Ya bener, Ding. Bener. Kaya engko kuwi zamane kuwi lho, kok zamane to? Nggon otomotif lah kira sing dienggo wirawiri ngono. Aku kuwi ora pati paham ya. Ya, terus ana apa neh? Teknik mesin. Mesin ki kaya nggon mesin kapal terus pokoke ya nggon mesin burap. Burap ki apa burap? Burap ki kae lho, bolongan piston digedhekke. Terus sak pistone melu gedhe. Jenenge burap kuwi digedhekke ora ana sing burap kok dicilikke. Ya nek dicilikke apa jenenge? Bordon. BUREDUWN. Ya, apa meneh Gong? Aku wis nang papat kok. Tulisane kuwi 4 program keahlian. Ya. Bener, wong pinter tenan kok Bagong kuwi pinter ana tekse kok. Apa ora ana tekse ya bluk. Ya. Apa meneh? Sing kira-kira penting di waca meneh Gong. Dibaleni meneh, heeh. Apa meneh ya kira-kira ya? Ah, Bagong ki nek tekone kok ngono ki nyandak, Truk. Kowe nek ora ana teke ra nyandak wong cah iki. Wong cah bluk kok iki kok. Ha iya ya ora apa-apa jenenge wong sinau ya. Sinau kuwi saka sing maune ora iso, dadi saya ora iso. Dadi saya iso. Jenenge wong sinau kuwi alon-alon. Ya. Kaya awake dhewe iki, karo tahap sinau, tahap pembelajaran. Mulane iki nek apa jenenge kathah lupute iki nyuwun pangapunten. Lah iya makane ya piye ya. Ah sesasi ra ono apa-apa ra ono kegiatan ki. Poso ya aku wingi blas ora bolong lho. Kowe kuwi? Lha iya ya. Blas ora bolong lho ku poso ki. Mergane ra poso. Kaya Bagong barang kuwi. Poso kowe Gong wingi Gong? Ora. Aku ora tau mokel kok aku wong tertib. Ning ora tau poso mingan. Gelut yo Gong yo. Ngopo kowe kok temperatur? Temperamen. Sekarang kowe mau menyang rene iki sak mobil wong-wongan cengok kabeh. Tenan kan. Nang mobil iki wis unek-unekan wong-wongan cengok. Mengono-ngono kuwi supaya aja tekan kene iki yo ngomongke cengok kuwi ora ono entekane. Iya. Ya ora apa-apa kaya ngono kuwi. Sesuk didoi Gong ngono kuwi Gong, rasa disrawungi Gong. Aja lah. Aja kowe arsitek apa jenenge? Mester. Aja pokoke kono kuwi tetep disrawungi, dijupuk sing elek, dibuang sing becik. Dijupuk sing becik. Dibuang sing elek. Aku kuwi pirang-pirang dina ora ketemu wong-wongan cengok kuwi terus gering seminggu aku. Tenan iki jebul tambahane wong gering iki ketemu wong-wongan cengok lho. Iya, ya kuwi jenenge wong lara kuwi nek ora mari-mari kuwi menurutku ki sugesti. Alah sugesti apa to? Aku kuwi bersugesti nek aku sesuk sehat, sesuk iso beraktivitas. Ya tetep lara ki seminggu kuwi. Lah lara apa to, Gong? Lambung. Lambunge munggah tekan paru-paru. Ning saiki wis mari wis sehat. Bare wayangan rudal ki terus sehat walafiat aku. Ya. Aku kuwi kesepian lara aku kuwi. Aku wonge ora iso kesepian aku. Ora seru-seru nek ngomongke kuwi. Engko nang isor WA bangsa. Beres nek karo aku kuwi. Sawalan. Minangkani pambudutan Gong. Sing mau durung dipinangkani sing ana akeh po ya. 3 apa 2 ya, Bang. Alon-alon Gong. Ki engko jam 2:30 harus tancap kayon. Ya.
iki bar iki lagu-lagu sing tak tilakane apa wae to mau ki aku lali ya. Ana endi mau? Kopi wengi, yamu pun digantos wau. Sing niki muga nyawiji niki digantos ngan soalé dereng pemanasan. Terus ana iki karo tembang kangen. Ya karo tembang kangen kuwi, Gong. Heeh. Arep sing endi sik, Gong? Ah, manut. Kowe arep minangkani sing tembang kangen apa sing iki mau sing muga nyawiji diganti. Ya aku manut kowe, Gong. Wah, lah aja manut aku. Aku ki wong ra iso digugu kok dinut. Menengo to kowe? Ya manut Kang Gareng sing paling tuwa. Nah, ngono kuwi lah ya malah. Aku ki ya. Aku nek ora sapa ya? Tembang kangen ki engko sik lah. Sing nyawiji kuwi diganti sing alus-alus. Ya mene iki nek langsung di nek tembang sing apa jenenge grumbyang-grumbyang ki ora nges. Ah iya, ya arep diganti apa? Ah diganti ular kambang. Wah, nyamleng iki engko Kang. Ah iya aku nek alus-alusan mong aku. Sing keparengnya karo sapa? Aku nek ular kambang ki sapa ya? Bu Wahyu. Bu Watu wis nek kon nguler kambang jan asik tenan nyes. Ya. Di nganu Gong, di nganu Gong. Di apa jenenge? Disapa, heeh. Iki durung Bu Watu, anu Bu Wahyu. Nggih, dalu. Sugeng dalu, Pak Dalang, Mas Dalang. Dalu. Kok Bu Watu ripun to? Pripun? Kok Watu ripun to? Jenenge typo ki. Kleru ngomong ki typo. Oh, typo. Heeh. Ngomong nggih iso typo to? Iso wae. Aku ngomongan nganggo autocorrect keyboard barang iso kok. Oke, siap. Dalem Mas, pripun? Apa jenenge mau? Apa kuwi ular kambang? Nggih. Nggih, ular kambang dienggo tombo capek. Heeh. Madhep kono, Gong. Oh, aku nek madhep kono. Menikmati ya padhiake. Mangga Bu Wahyu. Becik apa wong urip neng ngalah do
Sampun. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Wah, Sami-sami. liyer-liyer tenan. Heeh. Saiki lagu kedua. Ya. Apa, Gong? Ayo kowe sik no. Sing kira-kira ki ana dangdute ning tipis-tipis. Oh, engko baganku rock metal. Ya. Nek apa jenenge ana dangdute tipis-tipis ngono ki kudune iki duet. Duet iki penak iki, Gong. Heeh. Duet apa arepan? Wah, ya sik engko manut gampang kok tak milih ya. Sing penting duet sik, golek sing lanang karo sing wedok dadekke siji. Nah, Sapa sing lanang sapa, sing wedok sapa? sing lanang ku ya gandeng iki mau sore iki sing nyimping iki kakangku lanang. Mau limbukan wis nglungani wedi dideke to saiki gara-gara malah ora nglungani. Iki sing nyimping so rapine koyo ngono kuwi nek ora kakangku gadang iki. Ayo. Ayo kon ngadeg. Lah kayak iki nek ngadeg iki bendina san. Wis kerep nek ngadeg kok kayak iki. Ngadeg tok ning ora kelakon. Ora apa to Gong ngomong apa mbuh. Nek tetep kudu kon jumeneng. Lah iya no. Ora ketang apa bawa apa duit ora apa-apa wis sing bawa engko Mas Gadang engko sing nyanyi sing engko dipilih. Yo. Mas Gadang Prasetyo. Siap duet? Siap, oke. Wis rasa nganggo spot wis apik tenan. Monggo Mas Gadang, katuran jumeneng Mas Gadang. Wis rasa nganggo spot ngono. Sepotane gupak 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 ayo wije ayo wije ayo wije ayo wije. Sapik to?